Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi. Iki mau Intan ngomong ini. Bu, Ibu, tak syuting mau ya Bu ya. Syuting blonjo ning gone Ibu Kartini. Wes Ibu ning omah ae tengok-tengok. Apa, Dok? Loh, wis dicandalno donat. Ya, hati-hati. Dicandalno donat berapa karo Bu Kartini, Dok? Ini. Coba. Oh iya, kok karek bayar. Delikno sik. Iki kok mapah mbok syuting. Dadi kok kamerane ngene ya, Nduk. Mbok ngene ya, kamerane mbok ngene iki ya. Wes kok ning kono sik, bar iki blonjo karo mapah kok e. Ibu kan lokam mlaku tok. Sugeng enjang sedaya kemawon nggih pemirsa, dimanapun panjenengan berada, mugi tansah pinaringan sehat walafiat, pinaringan rizki ingkang berkah barokah, paringi panjang yuswa ingkang berkah ibu pemirsa. Intan, Rene toh. Iki kok kamerane ngenekno. Turu ngene lho kamerane. Rene toh tak ceritani, kamerane kok buk ngene. Kamerane Bu aja ngadeg. Hati-hati kono lunyu lho. Ndek bengi udan pemirsa. Ngenteni mapah. Masak sing bening-bening ngono ae lho. Oke, kae. Itosi. Intan sing bengok banter ibu gak iso ngomong. Itosi ya. Entosi Bu, jenengan entosi. Dirantos sekedap ngono tan. Sekedap entosi nggih. Nggih. Mireng. Iya mireng. Bu Kartini sampun mireng. Dirantos sekedap nggih, ngono entosi mapah. Hati-hati lho lunyu lho. Intan mantuk so apa? Kok bengi? Lah piye mantuk kok bengi? Enggak. Urung, esuk ae. Ngenteni nek Ibu wis bener-bener strong. Wis apa? Wis strong. Engko Bu Kartini iku Bu Kartini belanjane apa saja ngono. Aja kleru sing kamera ngene gak. Ngene ya. Pripun, Mak Pak? Nggih. Oh, Mbah Wiji. Ndek sonten mriki kalih khusus. Kula anu Bu Yuni di napa disanjangi mapah ngoten badhe magrib nika terus ngobrol-ngobrol ngoten terus nggih pun kula tak yen pamit. Nggih matur suwun kula ngoten. Mbah Wiji kalih khusus. Nggih nyaten. Ya mapah kok ngene ya. Iki pateni sing ngene. Ya pateni ngene. Bu Kartini. Apa-apa anak? Kol ada, kacang ada, sambal ada, tahu ada, tempe ada, telur ada. Iya. Tempe godong ada. Ya itu mentah. Tempe mentah ada. Gembok. Ya, ini yang gembok, ini yang tempenya di bawah. Matang. Tidak ada, matang wis tak jaluk. Ini tempe godong. Iya. Telur juta. Maksudnya kata Mbak nih gak nek. Maksudnya mentah. Angil kok kono gak enek kok kian dadak ngadai. Kono ne sing gak gede. Mbah apa masak apa, Mbah? Masak sing kangkung. Oh, ngusing kangkung. Bagus. Bu Wiji belum. Bu Wiji, apa masak apa Bu Wiji? Masak kuah. Keluar. Seger tenang. Masih seger. Keluar. Kuah lodeh. Jagungan. Jagung ada. Bayam ada, jagung ada. Bayam ada, masih dua. Mak Pang apa masak apa ya Mak Pang? Jangan menir. Oh jangan menir. Ibu kan jek tara, kita sauro bening ya tara.
Dia di sini anu Bu tangglet digopong iki kan apa? Semangkane 1000 ae. Tangglet nek rumah sakit. 1000 ae. Gak gampang. Domba tok-toke abang jak rowong pokoke. Gak abang. Abang. Gak abang. Sing dik mengabang sing ngono. Delok ora abang. Ya iki delok le. Aku delok ora abang. Dik 1000 ya tuku lah mung. Tuku mak pas belanja pemirsa. Belanja dulu. Sampai anu. Apa beli? Apa? Bu Kartini emang neng omah masak apa Bu Kartini? Iya. Tadi masak sayur sop sama pentol gede. Masak gede. Sop pentol gede. Dan tidak nang iki pira Mbak? Itu 6.000 begini lah masak. Anu, kan enggak kenyang. Tone biasanya 6,5 tapi begini gitu. Cuma sama itu. Tempe mbek telas. Bu Kartini wis dahar. Belum, Oh, belum. Tak kira wis dahar. Belum. Masuk bubur satu tok. Di sini tadi bubur plastikan. Nek nasi belum. Pemirsa 1000-an pemirsa. Iya, ini 1000-an kuwi. Tapi tik iso. Iya, cilik. Kalau enggak kenyang, enggak. Kalau saya kenyang makan nasi ngantuk. Mbak Intan anu nek anu donate Wes. Donate tak centel kok ya juga. Heeh. Centel makan. Graune apa, Mbak? Nek kowe graune golekno. Labu simen tak tapi. Labu simen. Apa lho aku mau. Engko karek. Sesuk enak Mak Papa pengen masak apa Mak Pa? Menir. Sesuk enak masak apa kok sesuk enak? Karena Mbak Indah. Ya, kok Mbak Indah dia nomorku biar ngebel. Iya. Ya, apa punya? Kalau biasa apa tuh nenek kecil. Curi Langsung Mesih nggih Mak nggih. Nggih. Nasi trek apa? Lemes alus. Mboten napa-napa, Mak. Sak anune mawon, sak wontene mawon, bayem tok mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Di sayur bening, brambang, kunci, ngoten mawon, mboten pedes. Oh alah, nek teng Kendilan kula kunci gadah. Anu iki wong Jen. Napa, Mak? Oh, kalih jagung, dipotongi jagung ngoten diulek. Iya. Walah kula disotengke Intan, Mak. Wes, Bu, tak sotengno. Siji-siji nek diseni YouTube ya, Nduk ya. Insyaallah nek Ibu wis sehat engko diseni 2. Satu kono mau cek mentah. Tempene tesek mentah. Tempe godhong nggih, Mak. matangnya sesuk ya, Mak. Iya. Iki matengnya sesuk, Nduk. Tempe godhong bungkus godhong jati. Bu Kartini baik hati kok langsung dicentelno kok. Anu 2 ya, Nduk ya. Ini pun anu. Ampun pesen. Pesen Mbak Intan. Cuma sesuk ya enak aja. Nanti kalau sudah pulang kan Bu Kartini tak telepon. Intan sudah pulang Kendilan Bu Kartini, tidak pesen donat. Iya, Dek. Sok ben Nena. Ya silaturahmi dolani Kinarang. Nek Ibu wis enak sehat wis jentat-jentit tak ya wis pulang Kendilan le. Iya. Ndek wau kan ngeten. Mantuk piye, Dok? Kose Ibu jek urung waras tenanan. Ngoten. Wong tangi jek tak tangekno aku ngono lho, Bu. Bu kula malah dipaedo ngoten. Mlaku njaluk dituntun atik mulih le. Engko sik engko nek Ibu wis sehat engko mulai. Gak apa-apa Tan. Kula malah nari niku mengke kudu mantuk. Gak apa-apa Bu ning kene sik sementara ngoten. Iya, Dok. Atik gak nganu e, Dok. Gak nggo banyu ngombe. Kene aja ning panasan kok malah ning panasan. Iya, tapi ora usah ning panasan. Di sini ya, di sini ya. Iya. Di sini. Apa kuwi? Gak Gosok. apa-apa. Apa kuwi gorengan dimplok tikus wingi. Diresiki Mak. Ngono mang lali ora baca doa. Apa nih? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya ngono.
engko diresiki anune adik lali. Dek ini lah bar ngresiki apa hidungnya adik kan enek ikune lho nduk upil cilik terus diresiki nangis. Terus pripun? Nggih nangis mak enten upile kedhik ngeten iki lho terus dibuka kalih Repa. Dikaten bat balah muring-muring Repa ditutuki ngeten. Carane kosek nek ngenteni bubuk Pak ngoten sing Mbak Indah. Sedalu mak nggih dhuwur sepol nggih mak Pah nggih. Dhuwur pol. Repa kula telepon, piye nduk kendilan padha ae mbok dhuwures. Tak boten siang mriki. Mriki mak. Oh. Lho. Mas Jawa nika? Nggih, terus wangsul nika nggih pun kondisi Jawa. Lah wong nunggoni mak Pah iso mojok ning kono tak goleki. Intene. Bu sak mbok mesin cuci Mbak Endah. Iya, akhirnya mbok lebokno deh. Intan. Jadi selalu di hati, Mak. Kali Intan itu. Bu, Mak Pah. Engko ketemu Mak Pah ning nggone Kinara. Iya. Mangkane Tan, ndekane Mak Intan suwi uga rene Mak Pah langsung ning nggone Intan. Walah, Intan kok suwi. Suwi rene-rene. Mak Pah mau bikin apa Tan? Dadar jagung. Nek wong kene ngarani pelas. Jadi jagung. Mak makune sok apaan, Mak? Iya insyaallah. Yo Intan sing dolan ning gone Mak Pah he. Dolan nang omahku nang Mak Pah. Nek mbek Caca. Iya, nek dijak Mbak Yes, nek gak dijak Mbak Yes piye? Digendong. Dadar jagung. Jagungnya diulek. Terus dikasih tumbar bawang brambang kencur nggih pemirsa, garam, sedikit gula dan penyedap, ditambahi tepung terigu sedikit. Iya Intan. Es ngono dadi lauk. Niki wae pun minum obat yang sebelum makan, kok terus maem, terus lagi minum obat yang sesudah maem. Dan ya. Jangan dicemplungno kuwi ke anu ceblok. Nah. Ke omah kae. Oh, ya. Lah kan ibu kan latihan mlaku balik rono balik rene balik rono balik Jangan rene. ke omah kae kok. Ndak habis kok ke omah kae. Kok jangan di omah kae. Dikemengi mak lho. Ora ndang atus umek ae jere. Omah kae kok jangan habis ke omah kae. Aku tak ndelok Mak Pah ya. Mak Pah goreng napa jenengan, Mak? Mbak. Oh. Mau bikin anu. Sambel nggak pedes untuk Mbak Indah. Kalian kok Mbak kan nyeplok telur. Yuk nyoteng Mak Pah yuk. Yuk. Mak, disuteng, Mak. Melaku rono, melaku rene. Mak Pah disuteng ibu, Mak. Ini apa ini, Mak? Ini apa jenenge bayem. Aja Dek. Terus diubah bayem. Gumbah bayem. Mak Pah goreng dadar Mak itu jagung. bari Mak saya rambut tinggal. Ya petis Intan toh. Petis Intan Intan yo iso kok Nah, ndek narono. Kira ndek narono. Nih. Ngene ya. Ndek rono lho. Nah, Ini pancen Intan senengane niku nggih manas kok, Mak. Nggih. Masih sehat. Sehat ya, Dek. Soalnya kan pagi. enggak Oh, Mak. Tempene gemoy. Gemoy, kayak siapa, Nduk? Gemoy? Kayak pipine Kinara. Iya, Kayak pipine Inten, Nek. Nah, dipetisi ngono lho bayeme. Mbok seneni ya, Ibu. Menumek kae. Ora ndang adus. Umek kae. Oh, umek kae rada adus. Nggih, Mak. Umek kae. Kurang sayure saja ya. Ibu gak boleh pakai sambal. Enggak. Ibu paling karo iki tok. Apa jenenge karo tempe goreng. Wes, karo tahu. Kan tahu Dik. Ibu tumbas boleh Bu Kartini kae to. Kok nek ngunyah sing lembut ngono.
Tak ambil tempe sing cilik ae. Wes. Wes Intan bang ambil. Aku Intan ya ambil. foto to Ibu. Nek pe ambil sambel Intan gak apa-apa, tapi sithik ae Ibu gak nganggo sambel. Cek tak lihat ngapa ya, aku tak minta sayurnya sedikit deh. Iki nasi ini adem pemirsa, wis dilerno Intan ket mau. Karek ini obat. Balah, bau harume mak pa. Jos. Sayur. Nggih kula mangke tak ngeler sayure mak pa, ben anget-anget ngoten. Ngeler sayur teng piring dadi cepet adem. Sayurnya sayur bayam pemirsa. Sayur bayam. Oh. Sayur bayam. Sayur bayam. Ajeng watu Edi. Iya, ambil sithik ae ya. Oke. Nak mek apa kuwi? Iki lho nyayur. Ibu apa jenenge? Tulung jukokno piring kanggo ngeler sayur, Nduk. Heeh. Tulung ya. Satu ae. Ya, ya siji lah masak pebero. Paling benjing kula nek teng omah kendilan nggih nyayur bening bayem kula irisi bawang brambang kula geprek kunci sedikit garam pun wonten mawon mak pa. Dalem mboten tak ulek. Ibu. Bu. Iki. Ya sini nak. Tak ngeler saiki. Nggo buah. Anu ke sak pinten. Amit ya mak. Wis. Pun tak ngene mam, tak ngeler sayur. Ngene garam. Sampun udah duka. Coba tak icipan. Bismillah. Ayo, mam. Ibu tak ambil sayur saiki ya. Mungkin sayurnya Sampun mak. Ya cuma ibu e kok mau. Saya ibu tak duduk sayur saiki. Ya berarti tanahku butuh duduk ya mbak iki tok. Lho, kan mbek sayur e. Iya ya, lebih sayur. Iki mbok suntek ikan kabeh gak apa-apa. Lah Ibu, Ibu gampang wis enak. Wes nek suntek ikan kok nek kurang nyuwun maaf. Monggo mau pemirsa. Ibu ning kene gak apa-apa ya. Ibu ning kene gak apa-apa ya. Madhep rono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. amin. Entar duduk kene Mbak Ibu. Saya ning ngisor. Ini enggak Ini aja. Ketok Ibu. Mundur. Enggak pakai awakmu ketok ora sih. Ketok. Masih lemes pemirsa, dikunyah yang lembut. Ini jajan Mbak Ibu. Oh, kok kene ketok Bu, wis kok. Delok ketok ora, Ibu duduk ning kene, Intan kok kene sik mak Amin.
Ketok ora nek Intan ning ngisor kan ya ora ketok to, mung ketok separuh. Ketok dek mang aku ketok kok kene kok. Oh gak ibu-ibu ketok apa ora delok? Ketok. Sirahe tugel apa ora? Hak. Ora. Tugel. Oh tugel sirahe. Wes. Berarti unjukno ngeten. Wes. Yen sewu mak anu ketinggal napa mboten mak? Oh ketinggal Bu sip. Oh sip Intane. Nggih ketinggal. Intane kula kan duduk to mriki mboten kurang. Matur nuwun mak Pak. Nggih. Monggo mak jenengan nggih monggo. Marapan. Ampun Bu. Andri. Neseng. Ya nggih. Lak teng griya teng mriki kan dereng to mak. Bareng kula mriki lho mak. Mantap pemirsa sayur bayam bening. Tahu. Enak iya. Alhamdulillah. Dikunyah loh. Kan duduk mbak ibu emang cah. Wes ya wes. Ngisor ya ngisor. Terima kasih untuk pemirsa, semangatnya, doanya, semoga kita semua paling sehat terus. Ayo sidik-sidik yuk. Sekarang minum obat. Nggih. Napa pun berangsur-angsur sekot-sekotnya mulai berkurang ngoten lho Mak Kak. Kula minum pil napa niku Mak sing iwak kutuk napa Pak? Iwak bagus niku lho, iwak bagus. Iwak gabus 2 kali, 2 kapsul itu 3 kali. Nggih bendinten. Alhamdulillah, iki rasane nggih pun mulai berangsur-angsur. Mboten kados ini nika. Gandare itu Mbak Intan. Wah, kamu itu gandare. Ini kok nobate ibu ndak ning dhuwur wae. Tolong ya. Nama jadi. Ambil minumnya nggih. Oke. Minumnya kok pergi men. Pakai ini kocan. Ya pemirsa. Semoga yang sakit dan paringnya sembuh untuk berjuang terus ya, semoga Allah segera memberikan omongan saleh-salehah di pemirsa. Semoga doa baik kembali pada yang mendoakan. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu loh katanya.